Assalamualaikum. Sugeng injing bocah-bocah kelas loro SD Mugres. Piye kabare? Muga-muga kowe kabeh selalu sehat ya. Balik maneh karo Bu Ella ning pelajaran basa Jawa. Nah, sebelum kita mulai, mari membaca doa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Dina iki Bu Ella arep bahas wacanan sing judule waras iku larang regane lan tentang teks buku harian. Oke, siap ya? Rungokno. Waras iku larang regane. Sakabehing wong iku kepengin awake waras, rejekine akeh, uripe ayem tentrem, ora ana sing padha tukar padu. Awak waras iku larang regane. Nanging akeh wong sing ora eling lan ora gelem syukur marang Gusti yen awake lagi waras. Beda yen lagi lara, sambate marang Gusti ora entek-entek. Ndonga njaluk supaya cepet waras, apa maneh yen kudu opname ing rumah sakit. Ragate ora setitik, sak duwene diedol kanggo golek tombo supaya awake cepet waras. Apa buktine yen waras iku larang regane? Nah, iku mau wacanan sing judule waras iku larang regane. Saiki Bu Ella pengen kowe kabeh nyinaoni lan maca tentang buku hariane Titin. Sakwise iku kowe kabeh iso lanjut ngerjakno tugas sing Bu Ella wenehi mari ngene. Nah, untuk struktur buku harian dan pengertiannya akan kita bahas di pertemuan selanjutnya. Nah, inilah tugas yang harus kalian kerjakan. Silahkan tulis di buku tulis bahasa Jawa kalian dan jangan lupa difoto dan dikirimkan ke guru bahasa Jawa kalian masing-masing. Oke, Bu Ella rasa pembelajaran dino iki cukup sampai sakmene wae yo. Kowe kabeh ojo lali sinau lan tetep semangat. Oke, sadurunge diakhiri, yuk bareng-bareng maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu Ella akhiri yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.